kawitan Surabada pitana ingkang kasebat kaeka di dasa purwa eka sawidya diniwi dasa 10 purwa kawitan punapa ingkang dados bubukan cinatur tiang katah kang cinat kawontenane dateng nagari Panabungan sang Nalendra Maharaja badhe seba maring marcapada ganti dina ganti minggu wulan tahun windu takraning tahun lawas jamane prianggaku jumeneng ning alas Cimanuk ora ilok lawan pranti nganti paribawane sejen dak santak anak putu pada bubar ketawuran jagat kayane panas lir kadia giri bawaka en giriaraneng nung pawaka geni lir kadia gunung ketutup ning geni panas baribawan ay jadi panas kayak wong di wayu tabut ngundaki wong di wayu alaya bocah panas seku anak putuku nganting jerit marataning langit ngociat marataning jagat sesambate kaya tobat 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 kaya-kayane anak bangsane jalmalui kang sumeja ganggu maring panggonan tempat prianggak ladala kesawang ning kedepening truk kaya naraya gerayake bagus sinatria rupane menusa tak tunggu dienteni saliramu ning kene ayo lusuri jalan setap dalam kang padang dadak peteng gumbitang arep anak gara-gara neng apa pribadi neng ingsun lautan kang luas sing mau neng dingin menjadi panas
adalah rupa-rupane ning tekala badhe ing Aku ngerasakna kaget sapandurat lagi enak-enak bumlendeng dewekan sinatria ingsun teja sulaksana seluk laksana yen teja wong becik sulaksana nembe sapa jenengmu Cabagus ingsun saking ujung kulon kang diarani Kacung Gelana. Acung kelana saliramu kuwawani kumalancang lewat ning tempat panggonan aku anak gawe apa saliramu Tujuane ingsun arep nebang taji nebang jati manunggal arep alas panggonanku ditebang konon iya ning semono saliramu bakal kanggo apa tujuanmu lana kanggo mbangun masjid seleramu ajang ganggu pribadane ingsun ajang alang-alingi pribadane ingsun kumawani kumalancang lawas jamane aku kang nunggu ning alas iki lana iya nyen dielingna sira bagian balika nyen ora gelem niscaya balik ku ariarane yen ingsun durung gawa jati manunggal ingsun ora bakal balik ning tempat panggonan yen Kumawani pribadane ingsun Kacung Gelana niscaya Srinamun Ratadenawa niscaya bakal tak pai kelambia bangsa Gelana beli bakal melundur ngadep rite seliramu ladala kawurwana aku yaksa denawa keceluk muluk kawa tangga negara wong sakti mandraguna ora tedas patak paluane pandetan kikirane gurinda ayo arep ngajak apa saliramu ayo Kacung Gelana dibakal mundur ngadep seliramu Ratadenawa kiri gamana toya gamana ayo perang sedhuwuring gunung sejeroning laut niscaya tak jag-jag dimang sawurunga tak sawut kembunge brobolan ucu sesaliramu ayo Gelana mundur ngeladepi seliramu Ratadenawa taming dada jeber kulit ayo nang laka kelambi abang ya di bendrong ora apa-apa ayo arep sing arep siburi ladala Ajungaken dagdan seliramu Ratadenawa ingsun beli bakal melundur ngeladepi seliramu taming dada nira kurang aja ayo tunjukkan kesaktianmu Ratadenawa iya woi semono-mono bae Ratadenawa ladala paingana saliramu lancang sepisan maning cung bagus ada benaken arep simburi pasang kikirina ayo ayo maju awas iya iya semono-mono bae Ratadenawa tabakan dadamu bakal mundur lurus ladala ayo genten kitik aku pengen ngerasa kena dampal penanganmu kelana niscaya sing nguri sing ngiringan sing ngarep ayo tinggal pilih
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Tobat, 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 tobat. Kelana Semono-mono bae sliramu Rotaden Ewa. sawise aku pito tamak lawan saliramu nganti dadak-dadak balung rasane linu tenaga lemes bawa rasane kelana. Jadi seleramu pengen waras maning kayak bengen kayak mau maning. Sabta kulima jalma Sabta pitu Ulina ora maning-maning jalma manusia turun pitu. Aku ora bakal ganggu saliramu manusia. Aku bakal nurut manut kelawan saliramu kelana. Ingsun bisa warasakan sliramu tapi ingsun duwe jalukan. Apa sing dadi pikarepmu kelana? Setelah sirah diwarasakan ingsun duwe jalukan mlebu garwaneng majikan kula. Konon Iya. ayo warasna dikit aku nek. Buang kekebelane memahajat. Tak warasakan tapi janjine sirah aja lincah linci ya. Iya. Iya. Saiki tiga laksanakan buang kekebelane memahajat. Bakal tak oni pangan di kamu kelana nyuwun agunging pangapunten Bapak Ajat Ibu Ajat. Aku bakal mlebu maring panggonanmu. Aku bakal sangkala murtad balak kangananing sejabane ngumalan sejeroning umah. Ayo nayaga Yo iring laksanakan tugas yang sliramu. kelawan bendrong kering. Laksanakan Kota Denawa semono-mono baik kesaktian sliramu hadapi isun kacung kelana beli bakal mundur serajan sliramu rujute Kota Denawa. Rota Denawa, Ora kepindo gawe apakah digawas liramu? wujudnya jalak ajari bangsane penawungan dari bangsane manusia iku bantal. Ana maknane iku bantal. Karena kalai Bapak Ajat orang yang menggawe Gara-garane turu bayaning bantal. mangkonon. Ibu Ajat ngarep TV bayang leleng gara-gara nih bantal. Nilai semono si bantal bakal tak buangan gegana ning liati. Sing dibuang dudu bantal kelana. Nangis sekala kekebelan ning apa sih? Kanganan ning sejaban ning umalan sejero ning umah. Boga sawise tak buang. Hilang kabeh penyakite. Hilang kabeh bebelaine. Rukun runtut rumah tanggane pada sehat. Kacung sing di ulang tahun panjang umur dari bocah soleh nurut karo wong tuane lan gurune uripe berguna kanggo nusa bangsa lan agamane. Aja nagining kelas sabtal aja gining dalan aja ngalang-alangi dalan rezekine Bapak Ajat Ibu Ajat. Ayo laksanakan Sekar kentar sekar kentir kentar kegawang angin kentir kegawang banyu srengenge gumiwang kilen budak lupat babar luar. Rata Denawa
tentu nu seliramu ningkene beli dewekan. Ayo dundang belara seliramu. Anak putu bangsane jin setan dam yang berkayangan. Dundang putu ni seliramu. Merenea iring ake Kanjeng Rama. Ayo merene cungo kelana Ya. karitas buang bantal kita nekong linginung. Sampai minum. Pada nginung ning botol sing ijo sing arane emprit. Galuk sepri. Karitas nginung lamben pengen dikebuli kelana. Bagi bek koko. Sing anaga bese ah Oh iya, kok pemajat ya kak. kone merene. Iku putu anakku kemene. Ayo Dah, tinggalin setan pegawainya. Oi, lah. Wis nang hop. tinggalin putune setan pegawainya mabok bae. Kian sing arane Kacung Sakri. Kenalan, monggo. Arane Kacung Sakri bu. Ana artine sakriku. Artinya apa kun? Bocah blesak gawe keri. Ladan. Karik sing doyan abok. Arane Cusmin. Bocah king Cusmin. Lana Rota denawa. Iya. Saiki sampeyan wis sampun tenaken tugas kula. Nggih. Saiki hiburan baik kanggo ngibur kacung sunat. jaluke Jayanti Mimi Hajate. Jaya Jayanti. Iya, kangge iya Jayanti. Pada-padane aku kelawan anak putu balik. Jaluk dihibur dingin ah. Jaluk disawer. Ayo gong lubar kaul.